Niwang suksmana mangadili luwe ana sasmintaning sun jagat wasariku Bathara wong bawana langgeng sinung kita tanawrat ora mengko dhisik to nggih anakku nggih majaku cah bagus anakku bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa aja mung kandhek ning mangucap nanging kababar dadi pakarti anakku Seta Atmajaku Seta maramane sira tak piji ana ngarsaning pun Rama ing Wirata nggih Atmajaku padha kandhir harja sak praptamu nggih anakku Seta ngaunut ninggi diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan nun mangke Rama Prabu marang paduka miji dhateng miswanipun ingkang putra pun Seta sowanipun kang putra pun Seta mboten manggalangan setunggal punapa marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pewedo paduka Kanjeng Rama Dewaji Kanjeng Rama Prabu Durgandana inggih Kanjeng Rama Prabu Maswapati mekaten kawula nukun inggih Rama Prabu ya anakku Seta ya wis tak tampa kowe atur bekti ana ngarsaning sun ya ana ngarsaning pun Rama nggih ora pangestri wong tuwa wae tampanan majaku Seta kawula nukun inggih sampun sanget anggen kawula pundhindahan barisaning para nayaka para jengkek padha gantung sibo senajan to tampung lumpukke jernyata iki wadi ingkang bakal tak rembug kelawan sira sak kadang Atmajaku Seta sak kadang ing Wirata Patinerbita tatanan barisaning para kawula utawa para nayaka lan punggawa ingkang padha gantung sibo Kakang Patinerbita ya supaya padha sidhem permanem wis iki. Seta wonten maring adhawuh Kanjeng Rama mesti agawe kaget nggih. Beneh kelawan padatan surat majaku Seta ing Wirata tak piji ngadhep Rama nggih. Wah, sing gedhe pangapura amat majaku. Aja duna dungkap aturmu tak suwun. Mancas duweni niat sarta duwe gegayuhan. Seta wis anduk gusuk kasepuhan. Nuwun sewu, kula menawi matur kula ajrih pun dukani. Ora apa-apa. Sampun ngantos sak mangke paduka ingkang ngiyas dhateng sawung ingkang badhe kula aturaken menika. Ora lajane sapa? Sawung menika kula wau sejatosipun namung lare ing pejagalan. Sapa? Menika namung kawula negari ing Wirata, menika namung kawula alit. Menawi pun sawang tata lair menika derajate ngaceplik. Nanging nuwun sewu. Menawi niti pringsa lan menawi nyumurupi dhateng kridhanipun lare menika saben dinanipun ingkang pedamelanipun jagal kebo tuwin sapi kula kinten sakmangke badhe keduga saged ngawonaken menawi mboten saged ngawonaken tartemtu imbang kadidayanipun kelawan Paman Rajamala. Sapa? Aku tak weruh nggih Seta Timbalana nggih. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga nawang sesangga nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrempak ing madya Kordo kurore kagiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang wang menawi estu paduka Kanjeng Rama Prabu Maswapati Arsa kepengin nyumurupi jago mriku ilanana kula nyuwun pamit medal Jawi badhe nimbali dhateng praptanipun lare menika. Wis aja kesuwen. Seta marata daki larapno bocah kuwi prapta mrene. Aku tak ngerti sepira dedeg piadege nggih. Oh
Sapa iki arane? Lah monggo mawon, klatu andangu Kanjeng Rama. Ya Seta, sampun boten kirang sekeca. Ora mengko sikik kisana. Aja ngira ingsun tumambung merga yekti saweg sepisan iki ingsun manuh. Sira kuwi sapa? Satriya saka ngendi? Kisana. Wah. Prabu Maswapati ya. Aja kaget yen to kowe nimbali aku. Aku ora tata krama, aku ora basa, aku ora duwe subasita marang sira. Lho. Seta, kula nendhawuh. Iki piye to iki? Pripun kados pundi? Iki jago ingkang tak kira, ingkang tak gadang-gadang, ingkang bakal njurung marang kawibawaning sun. Lah kok karo aku wae ora basa. Waduh Rama Prabu nyuwun sewu, kula kesupen matur. Iye. Lare menika nuwun sewu. Dipun temu wonten madyaning wana. Wonten sak nginggiring Kali Ciliwung menika. Nalikanipun yuswa gangsal 11 taun pramila lare menika mboten saged basa. Oh ngono. Nggih, nggih. Kokot bolote akeh banget. Ya inggih. Menika awit kenging dayaning sampah-sampah wonten ing lepen Ciliwung menika dados nggih mekaten menika wujudipun. Piyambakipun mboten tau tate, mboten purun kok kenadus ngoten mboten purun. Ning mbok menawi kadigdanipun saged pun cobi Rama Prabu. Yo, tak sawangi sike. Iya. Jeneng aku ku malungkung. Nanging kabeh iwak kebu iwak sapi iki mau ora bakal bisa katur, ora bakal bisa dipisungsungake dengan negara Wirata yen to tanpa pambiyantuning Jagal Bilawa. Oh alah. Duh. Aku ki ratu guyu kok kon meneng. Grebeki kuping. Wis gak perune apa nimbali aku. Kowe Jagal Bilawa, dasar keporo nyata. Mergo aku ditemu karo wong tuaku Bopo Jagal Melakas. Biyen aku rung duwe jeneng, gandeng ditemu karo Bopo Jagal Melakas, aku diparingi jeneng Jagal Bilawa. Yo, yo Balawa yo. Lah saiki ngene. Piye Prabu Maswapati? Mesti wae tuwa tandha pitakon sak jroning atimu apa to perlune lan apa wigatine aku nimbali marang sowanmu. Yo, para paringa dawuh. Kowe mesti wis nampa atur saka ngersaning anakku Seta. Yo, aku wis ngerti. Aku wis nampa dawuh saka anakmu sing jenenge Seta. Yo bule iki. Yo, apa dawuhe? Dawuhe aku kenen maju munggah ning blabar kawat kendeng waja janget jilencak. Gelut karo sing jenenge Rajamala. Kuwi sapa? Lho, aja ngawur Balawa, Rajamala kuwi adikku. Wah. Nadyan kuwi adimu nanging aku nampa atur suwanap atmajamu Seta. Yen Rajamala kuwi wonge arep njunggeng marang kawibawanmu, ya apa ora? Ya pancen bener ngono. Lah saiki aku nampa dawuh. Aku kenen ngalahke marang Rajamala. Kowe sago apa ora? Sadurunge aku matur sago ana ngersamu. Luwih dhisik aku arep nyucuh karo kowe, aku arep nutuh karo kowe. Luputku apa? Kowe ora duwe luput, ora duwe kleru. Ning kowe duwe dosa sing gedhe karo kawulamu. Lho. Seta iki piye? Mboten pripun-pripun mengkeri yen ngayal ngaten iki bocah niku. Jagal Bilawa niku ngayal ngaten iki. Idealis piyambakipun mriku.
Liyane ukuran sendal ming 4 1 4 2 niki request 4 5 dhewe kok. Kula nggih nganti gumun. Aku arep nutuk, aku arep ngluputke karo kowe, aku arep anggap yen to Ratu Wirata kuwi dosa. Dosaku apa? Ora aku sithik kowe ki rak Nalendra. Yo. Kowe kuwi ratu. Kowe kuwi Nalendra mangresah gumpur kawula tasih. Kawula ki kudu mbok ayomi. Nanging ngono ngopo? Bareng ngono lakon kaya ngene, ana perkara dumadi kaya ngene. Kowe ora maju dhewe ning pabaratan, kowe ora maju dhewe ning mlabar kawat Kendheng Waja, campur lawan Adimu Rajamala. Malah kowe kongkonan kawula kaya aku iki. Wah, aku mestani kowe kuwi ratu sing bisa lumuh ngentasi perkara. Perkaramu dhewe kok mbok plentrekke ngersane kawula. Balawa, apa Prabu Durgandana? Wis aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Kowe kuwi jejering kawula Wirata apa dudu? Yo, aku kawula Wirata. Wajibe kawula marang Nalendra, ya marang pengarep, marang Punggawa kuwi wajibe apa? Bisungsung dana bekti. Glondong pengareng-areng saupamane, upamane ora iso munjung ingko gajah paribasane, nanging sing baku aku laku becik sarta aku duwene labuhan nadyanto sithik tumrap negara. Kuwi sisa diarani kawula bekti marang negara, kawula bekti marang Nalendra. Lah saiki aku tak takon, kowe arep takon apa? Yen to kowe tak dawuhi munggah ning mlabar kawat Kendheng Waja iki mujudake nggonmu ngabekti marang Nalendramu apa dudu? Wah, iya. Ning ngono ngopo kowe dadak ngluputke karo aku? Mbuh. Kowe iki ya wisuh lumuh ngentasi perkara. Wisuh sabune maresik kok wisuh lumuh barang kowe iki. Wis bakune kowe gelem apa ora? Maju ning mlabar kawat Kendheng Waja kowe campur lan adhiku Rajamala. Balawa. Papan senengkang bali sandang balikat kureke wok simbar jojo yo Prabu Durgandana yo Prabu Maswapati. Aku sayekti ambung arep nyoba arep nodi marang kaprawiranmu nggon wadeng Nalendra. Nyatane kowe duwe atek-atek sing pengkuh. Ya senajan to kowe iki wis keladuk, ya suwamu mula kowe dawuh karo aku sing luwih enom, luwih sentosa, luwih digdaya, ya aku saguh. Sawangen ora nganti 3 dina Rajamala mati saka tanganing Balawa. Wah. Tuman kowe iki ora. Yo. Wah, bombong kang tanpa upama seta wonten dawuh. Wah. Kowe kok duwe sarta kowe nemu jago ingkang sembada. Lah menika namung kula menika janjane namung ngasah kemawon. Kula namung ngabiyak jago. Endi nek wong keker kula goleki. Saderenge kula nemu niki kula ngerti wong keker ning mbahku mbok jaluk parang kowe. Sepisan wah. Sago Balawa. Wah, mergo kowe iki Nalendra, omonganmu gunemamu iki mau sekseni jagat saisine. Sabda Brahmana Raja seksenana ngepasi dina Selasa kliwat aku bakal munggah ning mlabar kawat Waja.
Bilawa inggih Kanjeng Rama. Walah raja ning sajake arep sembada karya. Lah monggo kemawon pun pirsani sareng-sareng. Iya. Seta kula wonten maring adhawuh. Bubarna sing padha sebo, adi-adimu Utara Prasangka. Sarta dawuhna marang ngarsaning kabeh para wadyabala. Aku gedhe antaraning Balawa kelawan pamanmu Raja Mala. Tak jaluk nggone ngrondani kanan Prajanegara Wirata padha dikencengi. Padha diraketi ya nggih ngesaken dawuh padu Kanjeng Rama. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala Kanjeng Rama diwaji. Ya, yen wis satata marta bubarna nggih. Nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ingkang dak dawuhake meneh. Atmajaku Seta. Purna gati ning pananggilan. Harsa ngutuk kundrang daton jeluk saking damparan kecana kinabit gambaran gading kadharaken sangjaning para banjedi manggung ketanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara warabon. Kawisna saking mandur tindak nyosang Sri Naranata lamun Sinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Wirata megarane Kakang Prabu Durgandana tak kudeta. Hei, ngono. Oi!
Adikku Rajamala. Sing nyenggake iki piye? Ah kok numpang. Wah. Mangkahanggro sesumbar mawa lindru bumi gonjeng kumaludha guntur katok umop sang jalane diei ya jagat pangestu ngorwayau Bathara jagat adikku bocah bagus, adikku wong gagah, adikku wong wideksa, adikku wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang Rajamala. Nur mangke Kakang Mas, kula wonten maring adawuh. Ameji dhateng bisawanipun ingkang ngrayipun Rajamala. Kula nyandhong dawuh lho. Ngarep perang kok cengengesan. Ora ndang ditata tenagane, ora ndang ditata kadigdayane. Nuwun sewu Kakang Mas. Wong arep perang niku kudu seneng.
Dasare seneng nopo? Sepisan seneng iso ngumbar kadigdayan ping pindho, seneng merga iso ngerti lan kula bakal weruh, kula bakal nyumurupi mungsuh kula gilang-gilang kuwandane kaludiran ragane. Ya, tatanan sing tenanan. Pun Kakang percaya Rajamala, yen to kowe kedua bisa ngundrake jago saka kasepuhan. Nggih, mangsu minggir Kakang Mas. Kula wis krungu bertek-bertek kawula Wirata ingkang ngandharaken bilih sak mangke jago saking kasepuhan sampun pun pikantukaken. Jago saking kasepuhan sampun pun jokaken. Sampun pun dawi majeng wonten ing balabar kawan kendeng waca jangan senjang mangsu mikir. Kula selak ora sranta kumacelu kepengin ngejor-jor kuwandane jago saka kasepuhan mungsuh kula niku Kakang Mas. Hey! Nuwun pangestu. Hoi! Dhuwur aku karo iki. Hei! Wah! Hei! Si panunggal matenono panunggul apa dosane ngunggule
mring sasama aja di ndak kuwalat lah iya bener kandhamu lari sumber wah lah dalam wah entek amak kurang golek oleh guyu nganti kelumah-lumah lah jebulno mungsuhe karo aku ki teteke meh padha malah kepara dhuwur aku mbangane mungsuh utawa jago sing kasepuhan ndas kowe tekan kene karo golek dalan pati apa piye saurunge aku ngomong akeh-akeh saurunge kowe omong karo aku saurunge kowe wawan sabda tak basani kowe sadurunge kowe omong akeh-akeh karo aku luwih becik kowe bali wae aku ra sudi perang mungsuh kowe aku ra sudi perang mungsuh kowe ayo nek kowe sing kena tak endakke becik kowe mulya wae omong bapakmu njaluk edit jajan mbangane kowe tekan kene wis munggah kene mengarep soroh nyawa kowe mbangane kowe mengko tak candhak tali gocimu tak tewu raimu dloso ora eling kowe mah mlebu rumah sakit kowe engko wah gonge micek sing agung pancen wong-wong Wirata kuwi wonge kumalungkung. Lho, sik. Ha, dhuwur aku, gedhe aku kok suarane gedhe kowe. Yo ben. Aduh kok merinding aku. Asem ki ora. Ora jebul suarane gedhe. Aduh kok rada merinding iki aku mengkirik iki aku. Sing tatak sing tetek sing tangguh sing tanggon nggih anggepe apa mungsuh kaya ngene candhak tali gocine tewu teng drosor sapa kowe ndes ora kusik apa kowe kengaran Raden Rajamala lho piye to ki ngece tenane meng kawula cileke suarane gedhe kaya yak-yak oh alah kowe iki wing kawula cilik kok kan swara ngendel-ndelke anggepe kowe didaya piye? Aku ki satria kondang, aku ki wong kondang, aku kondang sekti Rajamala. Kapal kae reti kowe? Jenengku kae. Kowe kok urung tepung karo aku ngece karo aku kowe. Ora kok ngece nanging aku iki kawula Wirata arang-arang sesaba. Kawula Wirata arang-arang sowan ning Datulaya. Krungu kabar yen to kowe Senopati Kadipaten Obiangsat Bedebah. Yo pancen aku Rajamala. Sapa kowe? Takon karo aku ya iki putra ing Pejagalan. Atmajane bapa Jagal Mlakas ya aku kengaran Jagal Abilawa. Kowe Jagal Abilawa. Yo. Jagal Abilawa ya aku Bambang Balawa. Bambang Balawa ora tau adus luwuk ngono kok Bambang bareng. Ora sisan Jaka Balawa ngono. Para maju ora sah kokean cangkem, ora sah kokean rembug. Sing dadi nyatane wae awakmu gedhe, swaramu atos, swaramu seru, bengokmu sora. Bangane wis kok kono joget-joget bengak-bengok tekan kene tak tewu pisan dlosor sapa sing kewirangan asu iki ngias karo aku kowe anggepe apa ya babu arep apa wah roh jiwa begalan brahmana pati kantaran bau cekel sabuk milang tatu ora minggat kelakon bengkah dadamu para jajalan arep kepengin kembandul dasmu.
Diajal ning kene. Nak nyantoli. Oi. Oh, ah. Wah. Oh. Hi. Oh. Waya. Oh. Ah, waya. Ayah. Oh, ayah. Weh. Oh. Urung apa-apa wis jengkeleke ra. Hai. Untung balung pengko. Hai. Oh. Oh. Ambruk to kowe. Ah. Iya. Oh. Yo cadak biasmu. Ah. Terus Raja Mala, terus tewu terus.
Wah! Lah cengel kok dienggo dolanan. Aduh. Hei! Wis tadi. Kaya apa kowe? Awas kowe. Atret tak. Baik. Ora kena. Ah! Ha! Oh. Ya. Wah, Edian. Kial tenan balungane. Ha! Ya. Ha! Ya. Wah! Kano ngene. Awas. Wah! Wah! Ya dok bayo. Wah! Yeah! Aduh. Wah! Wah! Aduh, bahaya. Wah! Aduh, bahaya. Aduh. Wah! Aduh. Wah! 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 Wah, ya. Wah! Wah, ya. Wah! Wah! Woi! Wah! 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 Wah!
Wah! Ora nyono ora ngira babar pisan. Walah jago sowa sepuan. Digdaya kliwat ukur nganti adhiku Raja Mala tekaning pati. He, Wadyabala. Glok. Raja Mala mati, Raja Mala mati, Raja Mala mati. Cemplungke sendang watari ben urip meneh. Yo, cemplungke yo. Cemplungke. Kata wujuding sendang matari. Eling-eling sendang ingkang kedadosan saking ingkang ibu saking Sang Raden Raja Mala niki Sang Dewi Watari. Kacarita menawi Sang Raja Mala pejah nadyan ibarat pejah sedina kaping 7. Nanging menawi den cemplungaken wonten ing madaning sendang watari kaeloaning jagat gaweaning para dewa tartentu Sang Raden Raja Mala mesti gesang malih. Senajan to kuwandanira kunarpanira Sang Raja Mala wis sigar dados gangsal saupamane. Nanging menawi den lebetaken den cemplungaken ing sendang watari aragane bisa pulih kaya wingi uni temah gesang malih sugeng aparipurna. Nanging eling-eling nalika semanten wis tumeka titi wanci wis nekani telas tulise Sang Raja Mala wonten salah sawijining culika Durjana ingkang tumindak angkara nyemplungaken wujuding pusaka aran Kyai Brahma Warastra wonten saklebeting sendang watari. Nalika semanten sorahing para wadyabala mangampak-ampak ingkang anggotong kunarpanira Sang Raja Mala kuandhane Sang Raja Mala den cemplungaken ing sendang watari datan pulih, datan sugeng, datan gesang nanging ajor mumer geseng dadi awu. Ayo cemplungke. Ayo. Please. Sik abot iki awake tenan. Abot tenan iki. Oh, abot tenan iki wah. Bobot 7-5 kilo iki abot tenan. Prayogane nek ora kompak sing nguncalke malah mung sasar susur kancane kok. Heeh. Piye? Diitung. Bareng ngitunge. Sing mburi melu ngitung. Yo. Parjo, Pardi, Waluyo melu ngitung. Oki, Semplok, Pintu kabeh melu ngitung. Juang. Mongko Luki sing ngempul bareng melu ngitung.
Yo. Yo. Siji. Loro. Telu. Adiku Rajamala. Aduh. Oh alah Didi. Wah. Ora nyono babar pisan. Ora dat saben kuwi yen kowe mati barat sedina mati ping 7. Nanging yen to kowe kinayoman dening Kang Ibu Dewi Watari mesti kowe bakal urip meneh, kowe bakal sentosa meneh. Oh, alah. Rajamala kowe mati. Kowe mati ya, jagone mati, botohe maju, Balawa aja minggat kowe. Hei. Menungso ora tatanan. Hei. Wadyabala. Yo. Balawa digoleki. Oh, goleki. Pasar kok menang sing gobrok-brokan kok ngene. Oh alah. Dagang aku utah kabeh ora. Goleki. Kati uping angin sumyak swarane rong jewan samironoron mawur kulawan aris biyo lumrang gandaning pos
pita kareng klaning mudyane ro sandujo warong rengang lir swarane madu bronto manungsung sarining tombang Nun mangke to Kanjeng Adipati keduga damel kagiat tiasipun ingkang abdi kula namung kawula alit kula menika namung derajate ngaceplek tiyang loro sak udun tiga sak urupan teka sak mangke kula pun perpeki dhateng paduka Kanjeng Adipati Kencaka Rupa. Salah. Aku du Kencaka Rupa, Dik. Sinten? Rupa Kenca. Kang Mas Rupa Kenca. Oh inggih Kanjeng Adipati Rupa Kenca. Iya. Orang gusik. Kowe kuwi sapa? Sadurunge aku takon luwih akeh. Sira kuwi sapa Cahayu? Kula. Iya, apa mbokmu? Nuwun sewu. Kula sampun boten gadah ibu. Aduh. Di ngapura Cahayu. Inggih. Men benjang malih menawi guyon menika nggih kenging ning aja mung sembrono, aja mung waton guyon ning guyon menika ngagem wewaton. Iya ya, wah. Mah diuring-uring cah wedok aku. Inggih. Kowe sapa Cahayu? Inggih kula ingkang abdi pun Salindri. Sapa? Salindri. Oh. Sajak kowe Widawati ingkang suwarane gawe horeking jagat mula sak jagat wirata ngerti marang sing jenenge Salindri. Sanes kula niku. Dudu kowe to? Sanes. Ya wis. Nuwun sewu Kanjeng Adipati Rupa Kenca. Mrepeki kalian kula kenging menapa wonten wigatos menapa lan menapa darunanipun. Nyata menika namung mapan wonten ing sak telenging peken teka mlebet wonten ing peken mrepeki kalian kula. Ora kowe iki kok gegeden rumangsa. Gegeden rumangsa pripun? Aku nemoni kowe iki ora kok aku arep kepiye-kepiye ning aku mung arep takon karo kowe. Mbok menawa kowe ngerti glibeting menungsa sing dedeg piadeke wong siji kaya dedeg piadeke wong lima ditumpuk dadi siji. Sing jenenge Jagal Bilawa. Kowe ngerti apa ora? Jagal Bilawa. Iya. Nuwun sewu kula mboten nate semerep malah nembe sepisan menika kula midhanget asmanipun Jagal Bilawa menika. Walah. Ya wis. Mbok menawa ya wis tak lalekke wae ora apa-apa. Jalaran sing jeneng tekaning pati siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu lan pepati kuwi mung Gusti sing kagungan pirsa. Inggih. Kenging menapa paring dawuh mekaten. Patine adhiku Raja Mala kuwi saka tangane Jagal Bilawa. Ning gandeng aku wis iso mikir, gandeng aku wis iso ngandhake yen to pati kuwi sing ngerti mung Gusti, ya sing gawe urip. Patine adhiku Raja Mala tak ikhlaske, saiki aku arep tresna karo kowe. Nuwun sewu. Piye Salindri? Menapa menika mboten keduga kesusu? Apa ini tidak terlalu cepat? Ngono to karepmu? Inggih. Mbok nggih ampun kesusu to kula paduka mriku dereng tau tate semerep dhateng kula. Watak wantun kula menika dereng tau tate paduka pirsa. Hang alon-alon karo mlaku rak ya suwe-suwe reti kaya ngapa bentukan apa? Oh, watekanmu ki lho Cahayu. Inggih. Ha iya, ki mumpung disambi karo kanca-kanca rombong aku sing do arep nguyak Balawa iki mendho mandeg sik mangan mie, ya. Aku tak rembukan karo kowe. Inggih. Piye upama aku dadi siji karo kowe piye? Mergo garwa kadipaten ki durung ana. Ning kadipatenku
kuwi urung ana prameswari utawa wanita sing njejeri lunggukku ning Kadipaten. Umpama kowe lha kowe iki aja ndeni rasa rumangsa kowe iki mung kamula cilik, kowe iki mung getibal, kowe iki mung ngabdi upamane. Kowe aja duwe panyakra bawa sing kaya mangkono ning kowe tak pilih minangka bakal dadi jatuh kramaning wang, ya jatuh kramaning sun. Ning wang barang. Merga kowe iki sepisan ayu, ping pindho tak sawang kowe iki gaweanmu kuwi akeh. Teges kowe wanita ingkang setya bekti marang wong kakung ketitik saka tanganmu kuwi ingkang akeh otot bebayune telapakmu kuwi. Tanganmu kuwi akeh banget. Telapakan kula. Iya. Kathah menapanipun kapal kuwi. Mertandake yen to kowe iki wong wedok sing tansah nindakake laku dharma, kowe iki perjuanganmu gedhe ngono, gampangane ngono. Inggih. Iya. Lho kowe tak pilih. Nuwun sewu, Kanjeng Adipati. Adipati Minak Jingga ngono. Dede panjenengan menika. Manapa sun mundhut? Mboten sah no. Men kaya waloya kok ya ora. Nuwun sewu. Piye? Menawi paripaksa kula kedah ngladosi bekti dhateng Paduka kula mboten saged. Lho, sebabe kula mrika sampun gadhahi guru lagi, kula sampun gadah semah. Ketok saka telapukan mripatmu kuwi ingkang wis rada mlorot. Kuwi nandhake yen to kowe iki wis duwe guru lagi, kowe wis mbojo. Inggih. Lah bangkekamu kuwi ya rada modot, rada mbegar, kuwi mertandake yen to kowe wis tau duwe anak. Ya to? Inggih. Aku ki reti kok. Apal aku kowe? Ayo ta. Di wong arep milih wong wedok kuwi pancen sing ati-ati. Ning aku nyumurup saka liringing netramu kowe kuwi wanita sing jujur, wanita sing ora tau goroh. Inggih. Ya, ora apa-apa, tak tembunge ning bojomu. Mbangane kowe karo bojomu ming keloro-loro mergo bojomu mendina gaweane ngeslot ya to? Mboten. Ora piye, ora usah ngapusi. Mboten saged tumindak ingkang werna-werna awit kula mboten saged sumurup semah kula. Lho. Mergane bojomu lunga apa? Mboten. Nanging semah kula menika sanes wujuding manungsa. Semah kula menika panjal maning Gandharwa. Kagyatri sang kapirang urinangkul ginembet gambet dosa ngretnaning bawana yoke tukang walang ati yoke tukang kudu goreng. Wah, ora pati ndugamana. Wah. Lagi iki aku weruh ana wong wadon wedok bojo gendruwo kuwi lagi iki aku krungu. Ya, ning ora dadi ngopo. Ya senajan rada bingung. Pikiranku iki rada werna-werna. Piye ana wong wedok kok menungsa bojo Gandharwa iki terus le anak-anak kepiye? Nyatanipun kula gadah anak kula pun dewasa. Idyan. Terus anakmu wujudane kaya ngopo? Apa ireng kaya sing ning pojokan kono kae? Rada nyemer kae. Apa kepiye? Mboten anak kula menika bagus karang nurun kula. Oh ya. Ya ora apa-apa. Salindri, kula wonten maring dawuh. Aku sago, aku lahir batin tresna karo kowe. Perkara Balawa kae mau tak ngalekke. Saiki aku tak takon. Inggih. Mapane bojomu sing wujud Gandharwa kuwi mapane ning endi? Mapanipun wonten ing ringin pojok beteng Kedaton Wirata ingkang sisih kidul wetan. Sisih kidul wetan. Inggih. Menawi Paduka estu lair lan dados kula suwun mangke tabuh kalih enjang. Kula aturi mbesem dupa. Nyuwun dhateng semah kula supados medal sak mangke wigatos Paduka kula aturi paring dawuh dhateng semah kula. Ya, mulya omong bojomu yen to kowe arep tak tembung Salindri.
raja ora kaya rupa kenca warat. Marem. Nadan aku durung bisa nyanding kelawan kowe Salindri calon garwaku. Ning ora apa-apa tak tekadi, tak tirakadi. Gandharwa sing jare bojone Salindri. Entenono praptaku, bojomu tak tembung bakal dadi garwaku ning Kadipaten Wirata. Swamya ngambreng-ngang kadi karenaning kasuwase yaning marga hamalatku tumiring sang Gandawastrat maca apa kowe iki ngopo lho ndelik kok ngrangkul glugu mongko glugu karo sing ndelik gedhe sing ndelik. Apa aku ketok? Ketok banget. Wah, setan. Tiwas ndelik aku. Ndelik ki mbok ya sing ceca, sing mutu. Salindri Mbak Yuga napa? Mrepeki karo aku iki keweden. Balawa. Apa? Aku oleh njaluk pitulunganmu apa ora? Apa? Rupa kenca karo kenca rupa Patenana. Wah, aku kudu digoleki kok malah. Ora engko sik. Supaya ora mung kowe dhewe sing kelepetan dedosan nanging Mbak Yu muga kelepetan dedosan. Mergane piye? Aku ki diuyak-uyak arep dilamar Raden Rupa Kenca ning aku ngaku yen to aku ki wis duwe garwa nanging garwaku dudu menungso. Garwaku wujuding Gandharwa. Sing tak anggep bojoku, sing tak anggep bojoku ingkang wujud Gandharwa, ora kejaba mung kowe Balawa. Wah, iblis. Aku ki nek gelem adus ya bagus, rupaku ya ganteng. Malah dipadhake Gandharwa anggepe apa? Wah. Lah gelem apa ora mitulungi Mbak Yumu. Engko nek nganti rupa kenca karo kenca rupa kae mati sing dosa ora mung kowe. Mbak Yumu ora ya melu dosa. Aku ki wegah. Aku ki wegah nek sing dosa mung kowe ki aku ki wegah. Yo. Gilane. Aku ki utu bojomu, aku ya adimu Ipe. Ipe ya kan aku iso dipangan ya, Pak. Wah. Ipe Monopati tumraping Balawa. Iya. Saguh apa ora? Saguh. Terus aku kudu kepiye? Iki wis nanggake wanci tabuh loro esuk. Ya. Kowe menyang ringin pojok beteng negara Wirata. Sing sisih ngendi? Kidul wetan. Eneng kono eneng Raden Rupa Kenca ingkang besem dupa. Patenana. Patenane.
mengko sikik. Nuwun-nuwun kula nuwun. Nuwun-nuwun mangke, nuwun mangke. Gandharwa. Gandharwa ingkang aku dadi garwaning Salindri calon bojoku. Aku prapta mrene iki aku arep nembung karo kowe. Bojomu sing jenenge Salindri arep tak tembung. Arep tak pek bojo. Mbangane urip karo kowe ora tau nampa katresnanmu. Gandharwa. Gandharwa sapa wae aranmu? Aku ora ngerti aranmu mergo Salindri bojomu ora bloko karo aku. Tak jaluk metuwa. Tak jaluk metuwa. Tak jaluk metu aku arep sak pejagong karo kowe, aku arep duwe rembug karo kowe. Wah! Rombongan. Yo long. Para gedruwo. Alah. Yo, wah lah piye iki kok malah tekaneng mati. Kau mundur, hei. Ana pralaya. Sang Hyang Tata kalana kalaya takut maringkut siungnya kang mawinges ora rupa rek kiri Nuwun sewu. Koko Prabu Duryudana. Ya Prabu Susarma Anuparat. Mangke riyin. Anggen kula ngandhi kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya ngecak peperangan wonten negaring Wirata. Nuwun sewu mriku kok kula sawang sepisan Raja Mala Senopati negari Wirata angka kalih rupa Kenca lan kembarane Kenca Karupa tumekaning mati mriku. Wah. Bejanipun kula kalian paduka Koko Prabu. Kula aturi jumenep. Kula aturi mas paosaken, kula aturi nyawang. Ya jagat pangestu karo, Yayi Prabu Susarma. Kula ten dawuh. Tak kira perkara iki perkara patine Raden Raja Mala rupa Kenca padane Kenca Karupa iki dadi pancatan gone Ratu Ngastina bakal gelar jajan. Lah monggo, prajurit. Kula. Wirata wis ringgih. Bedah negarane. Yo. Hoi.
Ayo Wirata dipedhak. Wirata dipedhak. Wirata dipedhak.